Atolir kinjanging alis risang mawe kandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking dias baliwur kula waspadaken paman Haryo Seku ingkang medal ing Jawi lenggahing bangsal pengrawit kula putra jengandika ingkang satriya Banjar Jumut Purdursasana nyadong pawartos pan kados pundi dawuhipun Koko Prabu Duryudana wonten setinggil menawa ingkang karembak mugi kadhawuhna ingkang gamblang mansenguni ya man kula sawang kok kadose bar sibuk banyak kegiatan ya gambleh apa dur kula pun putra pun Dulma Gati nyuwun dawuh menapa ingkang sampun dipun pangandikaken dening Koko Prabu Duryudana sitinggil ingkang putra pun Dulma Gati nyadong dawuh nggih man. Para anak-anakku sata kuraka kabeh wae ora ana kang tak piji. Pun bapa ing kepatihan bakal munjuk atur dawuh karo kowe kabeh mara padha ruwana Sakura lungoke dina samengko anak Prabu Duryudana ya ora kantos Sang Prabu Duryudana paring dawuh menawa dina samengko negara Ngastina nembe wae kena pagebluk mayangkara larang sandang laran pangan woh kang tinandur ora ngunduh para kawula ingkang padha duwe ngon-ngon kebo sapi pitik wen padha mati kaliren merga ora ana suket sing iso dipangan. Lah sababipun enten menapa kok negari Ngastina saged kepawan kepagebluk ingkang kados mekaten. Menawa saka pangandikane Kakang Penemban Durna negara Ngastina ketawan kepagebluk merga kuncatan dewaning sandang lan boga ya kuwi Bathara Sadana lan Bathari Sri wis suncat saka negara Ngastina malah ngendikane Kakang Durna nembe wae entuk sasmitaning Jawata menawa Bathari Sri lan Bathara Sadana kuwi manjing ana ing negara Ngamarta. Sebab negara Ngamarta duweni pusaka wujude Jamus Kalimasada lan wujuding Sekar Cangkuk Wijaya Kusuma. Dawuhe saka anak Prabu Duryudana ya ora kanta Sang Prabu Duryudana dina samengko kowe kabeh kadhawuhan supaya ngombyongi tindake anak Prabu Basukarna tumuju ana ing negara Ngamarta. Merga dina samengko anak Prabu Adipati Karna dadi dutaning nata supaya nyuwun ngampil wujuding pusaka Jamus Kalimasada. Lah. Tenan ora? Akal-akalane ming arep jilih, akal-akalane ming arep ngampil. Apa ora ana cara liyane, apa ora ana cara sing liya supaya bisa mbudidaya dhewe. Dereng mesti negara Ngamarta niku duwe pusaka ampuh terus negara Ngamarta kepanjingan Bathari Sri lan Bathara Sadana dereng karuwan saged mawon niki saged mawon malah negara Ngamarta ugi nembe ketaman pagebluk mayangkara nanging dawuh Kakang Durna nampa wasitaning Jawata kaya mengkono Dursasana. Alah napa Bapa Begawan Durna ngendika dewa pundi sing ngekeki sasmita jenenge sapa? Ya ora paring dawuh ming ngendika nek Kakang Durna antuk sasmitaning Jawata
menawa negari Ngastina bisa ayem tentrem gemah ripala jinawi menawa bisa kecondhokan wujuding pusaka Jamus Kalimasada lan ya kuwi pusaka kembang cakok Wijaya Kusuma. Mula anak Prabu Duryudana banjur utusan lawan Adipati Basukarna supaya nyuwun ngampil. Lah saiki dawuhku kuwi kowe kabeh mung didhawuhi ngombyongi tindake anak Prabu Basukarna. Menawa anak Prabu Puntadewa bisa disuwun ngampil kanthi sarana becik, ya disuwun ngampil kanthi sarana becik. Nanging yen anak Prabu Puntadewa ora gelem ngaturake Purbawasesa ana astane anak Prabu Basukarna, menawa bakal digawe wujuding perang gedhe, kowe kabeh kudu saguh lan gelem ngewangi tandange anak Prabu Basukarna ing Ngawangga. Wah, mengko nyambut gawe to. Yo nyambut gawe. Kulawa do panasen do lemes ora jak diguyon wae. Ayo karang wis do gembrobyos kabeh ya, Dir. Angge ya kalang wajan. Wis kadung kesemangaten kok ya. Iya. Terus saniki kersanipun kados pundi? Wis kowe rasah kakean gunem sing tanpa guna bakune kowe gelem mangkat apa ora? Nek kowe kabeh gelem mangkat, kowe entuk ganjaran mbuh kalah mbuh menang, mbuh ketekan sediane apa ora, nek kowe gelem mangkat kowe bakal entuk ganjaran. Nanging yen kowe ora gelem mangkat aja takon dosa anak Prabu Duryudana dhewe kang bakal paring paukuman. Weh, nggih menawi mekaten. Mangkat ora mangkat sing penting menyang dur. Nggih, sing penting menyang. Ndak diseneni juragane. Ayo bocah-bocah Kurawa. Lho. Mangkat ngombyongi Koko Prabu Basukarna menyang negara Ngamarta supaya ngampil wujuding pusaka Jamus Kalimasada. Swatama kula dawuh paman. Nembang tengara budhaling wadya ngestaken dawuh. Sang patih sikra hanata baris nyawiji kumolong dampya kumregut lampahi binarung krapya watang gedhe kumelarnge bagi surae gumuruh. Ayo le.
maju. Ayo, mangkat le. Bocah Kurawa maju menyang negara Ngamarta njaluk pusaka Jawus Kaliwasata menyang yo Hey!
Ayo, makan. Yo, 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 yo. Ridu mawur mangawur-wuran tengarane ngajurit kong maguru kongso tata kadya butula wara pangri ing rangga esti regata ingkang dwaja lelayu sepi Angger Antasena Ngawi pun paman garba ruci ana dawuh apa Dimas Antasena Ngawi pun kakang pringgotani ana apa Dimas Antasena nimbalipun kakang ana apa Dimas Mak cilik Setyaki kakang Gatotkaca kakang Antarja kabeh wae aku nembe wae nampa dawuh saka ngarsaning Bapak Werkudara supaya aku mak cilik Setyaki kakang Gatotkaca karo kakang Antarja kuwi njaga katentremane negara Ngamarta. Amarga saiki pepundhane awak dhewe ya kuwi Siwa Puntadewa, Bapak Werkudara, Paman Arjuna lan paman kembar lagi manjing ana ing telenging sanggar pamujan nyuwun pepadhang ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa supaya bisa padhang ya kuwi pagebluk mayangkara kang tumanduk ana ing negara Ngamarta. Amarga negara Ngamarta dina samengko ketaman pagebluk ya kuwi larang sandang pangan. Para kawula akeh padha kang nandhang keserakat Bapak bebasan esuk lara sore tekaring pati sore lara bengi tumeka ing praloya.
terus dawuhe saka Kakang Mas Yodikawati kaya kompo Kirantasena. Aku karo Mak Cilik Setyaki kabeh wae Kakang Garut kanca Kakang Antarja aja ming dijaga ning dirondani. Menawa mengkono telik sandi kang bakal nggawe bubrahing pernatan negara Ngamarta, aku lan karo kowe kabeh wajib nyingkirake lan wajib mundurake. Yen kaya mangkono wis setha Angger Antasena apa kang dadi dawuh Kakang Mas Werkudara. Yen kaya ngono ayo sowang-sowang diubengi negara Ngamarta Mak Cilik Kakang Mas Garut Kaca Kakang Antarja. Ayo dirondani. Wong isih awan kok rondo ki. Iki dawuh ya. Le Banyol mengko. Iki dawuh. Ora kok awan-awan jo rondo tengok ki ora ning dirondani kuwi diubengi negara Ngamarta. Engko nek menawa ana menungsa sing kepengin gawe bubrah negara Ngamarta, awak dhewe wajib nyingkirake, wajib mundurake. Ya yen kaya mengkono, ayo tak ganti Dimas. Ayo sowang-sowang Kakang Garut Kaca. Ayo tak kereke.
Prang tampo samya medali lir kacit wileting kata om dang langkung manguncani dimenjang sangaji mijil Ladenya ngedali wus buta sura wiraga kaya buta singa ragil. Weh ladalah. Durung suwe nggonku lemaku mlebu ana ing laladan negara Ngamarta. Kepethuk satriya cilik bungkik brengose kandel tumpangke kuping Dewa Tengen ora pangling kowe Setyaki. Yo dasar kepranyata aku Setyaki ora pangling Suwatama. Yo dasar kepranyata tak sawang saka kadohan nggo barisan segelar pas papan ora lali ora ewuh kae gentirane negara Ngastina arep menyang endi. Bloko wae blakotang terus terang ora sah dadak tak tutup-tutupi. Aku ngiring wadyabala Kurawa. Ing sedya aku nderekake tindake Koko Prabu Basukarna bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Duwe parigawe apa Koko Prabu Basukarna bakal sowan ana negara Ngamarta? Setyaki
mangertiyo dina samengko negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan merga koncatan dewaning sandang lan boga yakuwi Bathara Sadana lan Bathari Sri kang dadi syarat sranane supaya Bathara Sadana lan Bathari Sri kondur ana negara Ngastina kudu nganggo sarana yakuwi wujuding pustaka jimat kalimasa dolan kembang cangkok Wijaya Kusuma sedyane Koko Prabu Duryudana bakal nyuwun ngampil pusaka loro mau nganggo sarana ngutus Koko Prabu Basukarna supaya ngampilake pusaka loro mau sedyaki aku ning kene arep ora gawe pasulayan nanging aku mung bakal sowan ana ngarsaning Prabu Puntadewa Sotama ana apa sedyaki tak kandhani dina samengko Koko Prabu Puntadewa lan sakadang para Pandhawa lagi mancing ana ing Sanggar Pamujan nyuwun sing Gusti Kang Maha Kuwasa mangertiya dina samengko negara Ngamarta uga ketaman pagebluk Mayangkara kang tan prabeda kaya negara Ngastina mula dina samengko aku njaluk ngapura Sotama dina samengko aku sing alang-alangi nggonku lumaku bakal sowan ana ngarsane Koko Prabu Puntadewa keparat kowe aja ganggu gawe apa kang dadi sedyaki aku ming bakal nderekake tindake Koko Prabu Basukarna kowe rasah dadi pepalang kowe aja gawe perkara karo aku ora gawe perkara nanging ki dawuh saka ngarsane Koko Prabu Puntadewa keparat kandhani ngeyel wangkel kowe sedyaki yen kowe ora kena tak pringgake becik aja takon dosa yen kowe karo aku bakal dadi jotosan kowe lah dalah sumari kaya mentas megoro anyar lena pangendapmu Maju sedyaki maju para wangsa Sotama Yo, ojo mundur sedyaki. Ayo, Matno Sastro Jendramu sedyaki.
mundur. Waduh. Mati aku, mati. Disaduk wetengku. Maju meneh. Waduh. Dandani kok kaya entut. Walat. Ayo, katamu karo gataku atos gone sapa?
sabar, sabar, sabar. Ayo, rojok tombak jebol dadamu. Ayo, Durmagati, lengenong be, Durmagati. Montor Joy, ayo, Jaya Jodra maju. Weh, lakon pecat nyawamu. Hat, wah, wah, hat, hat, wah. Aduh. Satama Karta Marma Jaya Jatra Durmagati Citraksa Citraksi Durgempa Surtayu Surtayuda. Ngapusi wong sing metu mung Satama Karta Marma kok. Mau tangane do cidra. Padha ringkih men wis suwe ra tau kanggo. Do ringkih men musuh anak-anak Pandhawa kok do mundur niku pripun, Man? Aku dhewe ya ora ngerti. Wis kono saiki sing tak percaya sadurunge anak Prabu Basukarna sing maju mung kowe. Wis saiki mangsa Baranga, kowe apa anak Pandhawa sing kalah, apa kowe sing wirang, apa anak-anak Pandhawa sing wirang. Wis tak karepmu. Wow, wong tuwa ora kena tanggung jawab ya ngono kuwi. Yo. Ayo.
Setyaki